Oh, jadi jaluk mlebu tandurai. Ayo be, ayo be, ono jo. Alon-alon elek laku, jari ini keluwen ini. Halo bos. Tuh, iki ketemu konco teko Penanggal iki ya. Iki posisi lagi gawe jaringe bebek ya, bos. Aduh kok sorong ini tempatnya bos aku iki. Nah, kuku sirek. Iki ya opo iki ceritane iki di apakno iki gawe ini bos? Lebokno nang jarum sik ini, bos. Proses jarume modele kaya opo ndelok iki, bos? Jarume. Oh ngene. Iki dhewe iki, Bos. Iki gawe dhewe ya jarume ya. Nah, iki Bos, iki jarume iki koyo ngene iki. Kopring iki. Bambu, Bos. Yo. Iki hasile iki. Nah, iki hasile iki. Iki ukurane, Bos. Nah, iki ukurane. Tergantung jaluke ya apa, Bos. Iki posisi iki Mas Badrul iki gawe ya digawe dhewe ya didol bos ngono lho bos iki. Lah lek kotak iki ukuran kayu iki dadine kotake ngene bos lah. Iki ceritane. Iki posisi sik gulung iki bos. Gulung di jarum iki. Iki kanca boro iki, kanca boro wong Penanggal. Nah, Penanggal Lumajang Jawa Timur. Iki kebetulan iki ketemu aku. Iki wis oleh pirang meter, Bos? Waduh, kok akeh wisan. Akeh wisan, Bos. Enek 20 meter wisan, Bos. Oh, iki wingi sing 70 meter dituku anu ya? Ya, dituku. Dituku wong ya? Ya. Wong ndi sing nuku, Bos? Iki wong Kali Putih kulon kene, Pak Nul, Pak Nul iku. Ya, Pak Jainul. Oh, Pak Jainul. Ya. Jenenge dudu Pak Nul iku. Apa iku? Mas Kotip. Oh. Ah, jenenge Mas Kotip iku. Lah kurone karang anake, Bos. Heeh. Areke arek Kali Putih, dudu arek sih wis wong brengose wis kuwandel, Bos. Duwe anak, Bos. Heeh. Lah iya wis kuwandel anake wis 5. Lah iya. Iku jenenge Pak iku dudu anu, dudu arek iku. Ya dudu Mas maneh kuwi, Bos. Heeh, Pak Kotip. Iki Bos sambil nunggu nglebokno benange iki ning jarum iki. Ya di kadhisik ya, marene proses perakitan, Bos. Oke, ya. Oke, dilanjut, dilanjut. Oke, Bos, iki lanjut konten sing tadi ya, iki ya. Nah, ini proses iki ya apa iki? Prosesi nyambung wisan kan. Mau digedek jarum. Heeh. Dan iki proses, proses awal, Bos. Proses awal iki kudu gawe kotak-kotak iki ya. Kotak-kotak iki sesuai ukuran iku mau ya. Ya, ukurane iki, Bos. Nah, oh, ukurane iku 3 cm apa 2 cm? Iki aku gawe sing 3 cm, Bos. Berarti tergantung iki wis. Berarti awale gawe kotak-kotak iki kabeh piro 8 ya? 8. Tergantung anu konsumen nang njaluk. Oh, 8, konsumen njaluk ombo ya iso ombo ngono ya. Njaluk 10 bisa, 1 meter pun ngono. Bisa, tergantung konsumen, Bos. Sama kebutuhan. Soale iki wis dadi duwa iki lho. Dadi ndak mulai awal iki. Heeh. Sing njajal-njajal cekelen njajal ombone sak endi, Bos? Ombo nih, Bos. Sekitar ada kalau 50. Oh, yo, ombo lah iki wis. 50-an lah wis ya. Atas. Heeh, nah, oke. Okay. 50. Prosesi saiki, Bos. Iki awal kan. Nah, mula-mula di sini kan nyambung masih nah niki. Nah, wis, bahasa Jawa ya, Bos. Oh, nggih, nggih, nggih. Bahasa Jawa wis. Nah, dilebokno teko dhuwur yo kenek, teko ngisor yo kenek, ngene teko dhuwur. Heeh. Biasane sampeyan ae wis. Biasane enake teko ngisor. Teko ngisor yo. Nah, ini kan Bos. Teko dhuwur ndak enak yo. Yo kurang enak. Oh, iya. Masuk. Enak teko ngisor yo. Oke. Nah, lebokno teko ngisor kan ngene. Yo. Nah, iki mau balik awal kan. Langsung dilebokno notok iki, Bos yo. Iyalah. Oh, iya. Langsung slep ngono ya. Slep gitu kan. Yo. Nah, jari tengah ini dicekel gini, Bos. Iya, dicekel. Ini kan yo. Lalu dibulatno ngene. Dibulatno. Nah, terus tusuk lagi dari bawah. Nah, ngene, Bos. Dilebokno teko ngisor. Berarti senengane sampean teko ngisor tok iki, Bos, ceritane ya. Terus dibuat ngene, Bos.
seret. Nah, kan ngancing, Bos. Ngancing ya. Nah, jadi satu. Oke, oke, sik ulang meneh. Ulang meneh. Kurang ngerti iki penonton iki. Nah, ini dilebokno teko ngisor meneh, Bos. Oh, berarti terusi. nyambung sisi-sisie ngene ya. Sak terus sih, Bos. Oh, iya, terus lanjut. Puter ngene meneh, Bos. Sudut meneh teko ngisor, Bos. Sudut teko ngisor ya. Terus mari tewarik ini, Bos. Seret. Nah, kan berarti ngepol ya oleh nyundukno ya. Oh, harus, Bos. Dipolno ya. Nah, dipolong ini. Tarik ini tarik, masih ini. Terus dilebokno. Langsung dilebokno sunduk mana yang tekan isor. Tarik ini masih. Lah. Oh, jadi mari mlebu kene terus mlebu kene ngono apa, Bos? Sak terusi. Oh, ngono. Sampai balik semula lah. Oh, iya ini iya. Ini masih. Nah, sunduk enak tekan isor masih. Oh, lenan tekan isor. Ah, mantap. Sing pengin tekan dhuwur, tekan dhuwur. Iki wis kurang lebih oleh pirang meter, Bos? Ene 20 meter. Wah, oh, gue selawe meter gitu. Lek sama mau kira-kira, lek sama mau rego meteran gue piro bos. Lek enam ribu saja. Enam ribu ya. Oh, 6.000 sak meter gue ya. Oh, iya. Nah, kan wis sambung malah dari awal gini mana bos. Nah, oh, tusuk dari bawah. Nah, tusuk dari bawah. Oh, puter. Iya. Wis. Nah. Sik di. Jelas no sing temenan iki ben kok ngerti kok penonton-penontonku iki subscriber-subscriber iki. Nah, Bos, tusuk ini, Bos. Tarik kan, sret. Si Bos takon, Bos, iki gawe dhewe apa Bos iki sunduk iki, Bos? Oh iya. Gawe dhewe ya sunduk iki. Gawe dhewe, Bos. Oh iya. Terus dilebok-lebok nomrene iki, Bos. Nah. Intine pokoke dilebok-lebokno terus ngono ya. Bener. Sampai ojo salah mlebokno tapi. Oh iya. Mantap iki. Nah, iki jenenge gawe jaring bebek. Carane gawe jaring bebek. Iki dalam sehari iki oleh pirang meter kira-kira sampean? Sekitar 10 meter, Bos. 10 meter ya? Sedino, ndak sampai sedino iki ya. Ya, satu hari full ya, Bos. Oh, full sedino ya. Full sedino. 10 meter. 10 meter. Oh, berarti lek sama monong pesen 20 meter ya 20 dino. Nah. Oh, ya eh? 2 hari ae, Bos. 2 hari. Nah. Oh, sedino 10 ya. Oh, iya keliru rek jangkrik. Berarti lek 20 dino ya wis 200 meter, Bos ya. Oh, iya. Iku baru aku ngerti ku wis. Nah, Bos, saiki selanjutnya iki aku kate takon, Bos ya. Nah, iku sapa iku Pak Ngatrim iku? Oh, niki dulur toko Penanggale, padha Penanggale Mas. Teko ndi? Teko ndi? Waalaikumsalam. Duduk wong Islam iki. Sik iki proses proses apa jenenge? Jaring ae. Ah, iya. Carane gawe jaringe bebek iki lho aku kepengin ngerti lah ngono ah. Lah masih aku yang pengin weruh dudu sampean to. Lah iya, iki carane iki mang iki dicep-cepno jarene iki jarene. Lah iya disudu-sudukno teko ngisor. Ono kene iki opo iki? Lah iki ukurane. Ukurane iki. Ukuran iki. Dadi ukuran kotak iki lho jarene iki. Oh, dadi iso padha, Bos. Iya, ngono lek ono ukurane kan langsung. 2 cm iki Mas. Yo, iki jenenge 2 cm ya monggo. Heeh, iki jenenge Pak Badrul. Pak Badrul, penanggal iki. Iki khusus gawe ngenek-ngenekan. Yo ambek angon bebek padha ae. Angon bebek sambil gawe jaring. Dadi kan ndak rugi, engko bebek sakmono ndak ngendhog jaringe iki dituku wong. Wah, masuk. Bener masuk iku. Masukane dobel-dobel. Lah iya. Heeh. Lah Pak Ngatrim jane ndak usah dilebokno lah. Lah opo melok-melok konten dek kene iku? Aku iki mang teko kono. Iya, lah iya sik pinggir kok ono apa nek kono ha? Ndak wae ndak mikir kok. Kok asih melok ae lek ono wong anu. Iki padha ae. Lah iya, ndak tuwuk ae mang tak syuting bolak-balik iku lho pisan. Oh. Mampuni aku tak kepikiran terus, Bos. Sampean ngerti apa ngaterim carane nggih ngene iki, Bang? Ndak iso. Ndak iso ah. Ndak. Oh, ya berarti yo aku njaluk tutorial gawe anu iki yo nyang Cak Badru iki ya. Iki wis aku yo njaluk turu ngelawan. Ya. Jauh uruk kan kapan aku? Ya. Wis. Mantap wis iki wis dadi ngene ya, Bos. Okay. Sing delok-delok iki sing apa subscribe nang channelku iki ya. Carane wis koyo iku mau ya, Bos ya. Oke. Bermanfaat. Ah, kata-kata terakhir Cak Badrul ya apa iki?
bagi yang ojo lali subscribe ngono lo Cak Fadrul. Ojo lali subscribe. Subscribe. Terus di like. Terus komen. Terus langsung di share. Lah, mantap. Oke Cak Fadrul. Oke. Salami Cak Fadrul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh, Cak Fadrul kurang lemes ya.